Ada di foto. Becek kelingan lomba guyu kok. Guyu. Lomba guyu ning ndi? Oh, nek becek lomba guyu ki. Oh, pas becek ngene anu lastri lho. Oh, lelek kayak ramen mang blas. Kelingane anu kelekane lomba guyu-guyu. Guyu. Rajang kates bola mbakmu. Oke, mbakmu taruh mbak Ma, kita ngajang Lompong. ngajang lompong. Iki mong kaya cah loro iki lho. Ayo ada sepurane kok cah loro. Ember. Cek bocah. Bocah. Wong loro ki mau lho nganu kaya seragam ngono lho. Ya mung semayanan ya. Bilo melok-melok ae ya arep teko keri. Apa Yang goreng. Apa yang ngerti nek sampean mbek kuwi ya. Lho lho. Apa bilang ngerti? Yo Maya, tuh lho. Mau jajal telepon-teleponan. Gede mu. Di kamar. Terus apa? Jong. Saya duit iki lho, Mbak. Nah, ini goreng itu kayak kates, kok ngeracang lompong. Itu goreng di sana. Yang Semua air-airan lho, bolong. Ini ada oh, mau pol. iya ngalih-ngalih saumuk. Min aku ya saumuk. Minamu ya sumuk bola. Nggih monggo. Iya, semangat kabeh. Aja mbledos. Susah kok gunung mbledos, lompongnya ambruk kabeh kok. Ngomongnya bledok. Ngomongnya ambruk. Heeh. Urukan kaget kok. Jantungan. Ngomongnya ambruk. Ngomongnya Ndlosar to lomponge malian. gunung bledok ya, ngomongnya ambruk. Heeh. Yes. Lombong luka. Ha. Peki kliane kan.